Kawan, saya iki lagi berjalan mau mengetok kayu sengon. Iki dalane turut ngalas. Iki kok ngene iki dalane memblusuk-blusuk wilayah di kebon salak. Iki wilayah kebon salak ngon wong-wong wilayah kene, wilayah Jumbleng. Iki aku ge mlaku mau mengetok kayu sengon, tapi dalane ya kaya ngene iki, dalan cilik. Iki ya meh arep tekan lokasine mengetok kayu. Nah, iki lokasine kene iki. Wilayah mengetok kayu. Iki kayune sengon. Gede tenan iki sing arep tak ketok iki. Terima kasih semuanya. Bolo kabeh.